Iune mau teracun, Bos. Sinyo. Garis miring. Oh ya. Tangan siji Kon kopoyokan. 16. Siap. Pak Beni. Udah tuh, udah tuh. Pak Beni. Spinner apa defense? Defense. Full defense. Tahu meneng. Nanti Pak Dhuwur di defense. Ini Watri. Watri yo. Untuk enggak boleh kanan. Sik. Nyok Mas Fadli. Fadli 6. 6. Lah iki daftarane kan. Iki mau ngaji loro, ngaji karo 16 iki loro. Sik. Ngaji Pak Beni. Mas Fadli. Karo 6 ya? 6. Apa? Oh ya pas. Oh, sik. Karo bapak toh. Ngaji Mas Beni. Mas Aji. Karo Mas Beni. Sama mana iki?